dari aku kan gedung pucukane Gus sing kecelakaan nang Doro kan mati to. Wong gedung sing mati tabrakan iki lho. Iki kan bugusnya udah gedang kok pucukan. Iki tak go mulai kan urip digo kemulat. Gede tak tekek-tekek kuburan kene nang gone kuburan anyar. Tinggal dhewe. Tapi yo asal lho oleh. Bar wi kena ngisore wi ada tempat melayang teko ngono. Jadi sahabat aduh suarane ngono. Tapi yo oleh akeh wi ora dilimbahi karo anu. Bar wi goleki sing barang. Akeh ora dilimbahi karo apa? Sing tempat bekas ati apa rene? Watu sing tempat bekas ati lho. Watu. Narane apa kuwi? Sing lho. Bekas sing watu kuwi apa rene apa? Kalau bukan Lah bener to. Tapi ya hasil kuwi to deh. Masa ora dilimbahi. Kuwi tempat tekane, tempat ya paling sing celakane kuwi to, disambat rek. yo Ada pasang mikrofon ya suarane kan pasang mikrofon kabeh. Kan sakai mikrofon kuwe kasemo, wembul kan banter nang kabeh. Aku beri mikrofon. Sing elek ta lho, biar aku kurang apa tangan mereka. Sing aku rekaman nang gedon kuwi lho. Eh? Pranapapan. Eh? Wis tau dhisik pranapapan. Dhisik tau. Malah trepe nang Mare Padas pi nang Put Piran Putra. Akeh wong wis sungkan. Sungkan arep wong akeh. Nang wit-wit lho. Ha itane